Oh iya. Apa Kang? Lho rek, kesusu menarap ning ndi? Penting re. Alah Kang, Kang, gayamu kaya wong penting. Loh, kok wis balik to, Pak? Jadi ada pesi suket ning sawah apa wis rampung? Durung bune, suketnya jakeh ya. Lah yen durung rampung, kok wis balik to, Pak? Pak, enek apa? Ngene lho, Bune. Aku ki kelingan karo Yanti, sing anake Kang Paijo kae lho. Kowe aja macam-macam lho, Pak. Aku ki cemburu. Apa ya aku kurang ayu, kurang menarik? Bune ki cemburu, Pak, cemburu. Lho lah, aja ngono lah, Bune. Kuwi kan anake Ati kan wis kawin. Otomatis kan dia ini kan wis nganu melu bojone to. Lah terus lapo, Pak? Urusane karo awake dhewe ki apa? Ngene ya, Bune. Amarga kuwi aku cepet-cepet mulih. Aku arep lapor nang kantor Bawaslu. Yen Yanti saiki wis pindah melu bojone. Kok ketoke kangelan banget to, Pak? Lah ngono kuwi apa gunane kita nggo awake dhewe? Lho ngene iki penting tenan, Bune. Supaya jenenge Yanti dicoret saka daftar pemilih ning desa kene. Oh alah, ngono kuwi ya, Pak. Aku lagi ngerti saiki. Iya, Bu. Senajan awake dhewe mung rakyat cilik, nah ya iso kudu melu bangun demokrasi. Isuk-isuk ramene to, Bu. Bu, ana apa? Iki lho, bapakmu iki lho. Urusan ning sawah durung rampung wis arep lapor Bawaslu. Ning Bawaslu niku arep lapor to, Bu? Bu. Ngene lho, Nduk. Jarene arep lapor supaya ne jenenge Yanti ku dicoret saka daftar pemilih warga kene, Nduk. Oh alah, kuwi to ngeten lho, Pak. Yen arep lapor daftar pemilih niku ora kudu teko langsung ning kantor Bawaslu. Carane lapor piye, Nduk? Lewat HP saged, Pak. Bawaslu duwe laporan online daftar pemilih. Penak to, Pak? Sek. Jane ibune iki isih bingung. Pemilu kan jek suwe to. Lah ngapa kok lapor saiki? Pemilu pancen isih suwe, Bu. Isih taun 2024. Nanging mulai taun niki ana pemutakhiran daftar pemilih berkelanjutan. Bawaslu yo ngawasi niku supaya daftar pemilih ora dobel. Supaya iso resik tenan, Bu. Yo wis, Nduk. Jenenge Yanti ndang dikirim ning Bawaslu ya, Nduk. Beres, Bu. Wes kowe ndang ning sawah meneh. Aja mulih nganti sukete resik, Pak. Kowe kok tega tenan to, Bune, Bune. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel Bawaslu Kabupaten Gerobokan.